Iki rek aku kulineran di ngene warung Pak Padil karo Ibu Soida di daerah Rukem rek, di Lore Sidogiri. Bro, iki karo kopi hitam harganya cuma 18.000 rek. Sate komo oleh sate, oleh tempe si andrek, krupuke loro lho andrek. Wake koyo ngene lho, sak piring penuh iki, munjuk lho ya. Munjung 12.000. Iki rek, pecele mek 7.000. Wake koyo ini oleh opuan kira ya. Oleh udang. Telur dadar. Tempene oleh loro rek. Pecel don sego sak ambrek koyo ngene rek. View-ne ku sawah langsung rek. Aku tadi juga pesen iki rek, ketan koya. Ketan koya wakai koyo ngene iki mek 4.000, tak kira ku mang 5.000 mek 4.000 rek, mumer pol yo. Jos bagi aku rek. Ngene iki kantong gak kene bolong-bolong lek ngene iki selalu full lek ngene iki. Wis seneng aku lek murah kok ngene iki rek yo. Bismillahirrahmanirrahim, aku tak miliki sing pecel dhisik yo rek yo. Udange ya apa guys? Enak rek. Bismillah. Oh panas. Ada udang, ada tempe, dadar, telur. Enak rek rasanya. Ini di warung Pak Padil sama Ibu Soida. Menune ku ketan koya, nasi soto, soto lontong, sate komo, nasi lodeh, nasi pecel. Ono kopi, ono es teh pisan rek. Ono es susu pisan. Kising pecel rek, aku tak ngombe sik rek ya Allah. Iki rawon rek, masya Allah rek. Loon. Aku bingung sampean ku mang. Iki cek wakene larang paling giyo tibane rek, masya Allah. 12.000 sak kopine rek. Oleh kerupuk loro pisan. Mantap jos. Enak rek.